Nggih. Sinarengan iki lagune cah nom-noman. Kedaden tenang duwe omah sing ra berisik kebakan tresnang kepakasilan sayang ngobrol ra ono enteke ning tengah wengi tetes embun sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan mlaku tekan tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling nguat-nguati kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut tatap lakune ning jopo banter tenan angine saya dewasa ra ngenteni badai terang tapi sinau nari ning tengah udan hanggegem asta supaya ne bako bebrayan manekung salira yen riu beda angadan ngobrol ra ono enteke ning tengah wengi tetes embun sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan mlaku tekan tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling nguat-nguati kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut tatap lakune ning jopo banter tenan angine saya dewasa ra ngenteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan
imbui hanggegem asta supaya ne bako bebrayan manekung salira yen rubeda angadang mugi selawase ngancani selawase ngancani beda raga gandeng tresno PSM lagi. Ayo. ngomong raono entene ning tengah wengi tetes embun sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan mlaku tekan tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling nguat-nguati kudu wong liya sing rasane hubungan iki berlanjut tatap lakune ning jopo pantenan angine saya dewasa ngenteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan beda raga gandeng tresno. Tepuk tangan dong. Wah, luar biasa. Mas Mas Agus Wes, Mbek. ya, oh iya. Oke. Aduh. Ya, untuk mempersingkat waktu kita bagikan artis yang sangat kecil sekali. Bintang. Monggo, ayo adik Bintang maju ke depan. Ya, sebelumnya kami ucapkan BUMDes Desa Purworejo. Semangat, semoga sukses selalu.